paring asma sinten, Mbah? Supadi. Mbah Supadi. Nggih. Asli mriki nggih? Nggih. Asli Siman. Asli Siman? Nggih. Oh, nggih. Niku suami Ambrom iki dhewe jelas iki bedol lagi. Oh, niku suami Ambrom. Ambrom iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kita, tentunya masih di channel Lereng Close Hunter All Life Explore Anytime Anywhere. Hari ini kita berada di wilayah Jawa ya. Kita Jawa. Jawa itu dusun apa desa, Mbak? Dusun. Desanya Siman. Desanya Siman, nggih. Desanya Siman, Kecamatan Kepung, Kabupaten Kediri. Paring asma sinten, Mbah? Supadi. Mbah Supadi. Nggih. Asli mriki nggih? Nggih. Asli Siman. Asli Siman? Nggih. Oh, nggih. Ngeten, Mbah, kersane putune semen sedaya, Mbah. Nggih. Nggih. Dados ngeten iki kan nek mboten diuri-uri kan nggih, mengke akhire sejarah kan ilang to, Mbah. Nggih. Saged basa Indonesia, Mbah? Nggih. Saiki iki. Lah, nggih. Dados ngeten, Mbah. Cerita sejarah engkang jenengan semerepi wonten wilayah mriki pripun, Mbah? Kalau kok mireng-mireng wilayah mereka kok dilindungi ini, masih itu pripun tuh, Mbak? Iya, caranya itu kan melalui yang rumin-rumin. Iya, para luhur rumin. Caranya kan ini masyarakatnya itu pripun untuk sampai dengan mahasiswa apa itu ya? Iya, jumpa ini nenek Prabowo nopo-nopo kan. Oh ngoten. Lah mriki nek gunung teluk bledeng ngoten niku nggih kenging dampake mboten, Mbah? Nggih, nek dampake niku kenging. Cuma mawon laharane niku mboten terus saged sampe mriki. Oh nggih. Nganu, Mbah, ingkang 2014 niku kan Kali Konto ambir to, Mbah? Nggih. Niku pripun, Mbah? Critanipun. Niku rumiyin sampe mlebet lepen hari nggih niku. Nggih. Terus mlebet. Lah niku kan mlebet terus waduh itu waduh waduh ini jamu-jamu betan itu kan saking Kali Konto jebol ini anu nih sakit jebol gitu sakit yang pamannya anu pami terus mawan terus ini kok yang jebol di kok gitu terus di anu atas kajennya nyangkrah kan gini jembatan niku jembatan lama ini kan hancur niku betul jembatan ini Celis niku. Oh, jembatan Podo Agung. Kemantren. Podo Agung Kemantren niku. Nggih, Kemantren niki, Kemantren. Oh, kang jembatan alit niku. Nggih. Niku kan nyuwangkrah kadine wadung agung. Niku mandeg. Mandeg akhire koyone mboten saged ngaler. Koyone mboten saged ngaler niku kan dipageri to mriku, Mbah? Dipageri kali pasir. Oh, pasir. Lah nggih, dangan anu niku. Pasir kajeng niku langsung nutup piyambak. Kadine nutup niku nggih nyangkrah tenggene jembatan itu kan jadi sakit kendir. Oh ngotot. Terus dang nganu nopo nih pas kiri. Iya. Mandek kendir kemeriku. Dang dangu kan kados tangkis sama. Kados tangkis, kados tanggul lagi deh. Iya. Kados tanggul akhirnya bucal teng Kunto Malik. Kunto Malik. Iya. Niku suami Ambrom itu sudah jelas lagi jebol lagi. Jebol nih kumpulnya Ambrom. Nah, seperti itu guys. Jadi tanpa kita sadari ada pelindung gaib dari para leluhur kita yang mungkin sudah dipasang atau gimana. Insyaallah seperti itu, Mbah Ge. Nggih. Alhamdulillah paringi selamat dulu, Mbah Ge. Amin. Mireng-mireng niku memang peres mriki, Mbah Ge. Nggih. Memang waduh, memang peres. Terus akhirnya mriku mriki peres, tapi wong mantri ini kan boten saged nguak, boten nguasai to. Nggih. Kaya samanten agung. Dadi nggih. Terus kok alhamdulillah niku enten kajeng nyangkrah wadung agung niku. Nggih, nutup dados pager. Nutup dados tanggul. Dados pager ngoten. Dados pager rakit ngoten. Pagire mandeg kami mandeg dulu. Mandeg ibu dhuwur nggih. Akhire bucal malih tulone teng ngene Kali Konto malih. Berarti tiang mriki rumen waktu kejadian banjir bandang niku pun ketar-ketir nggih. Nggih, nggih pun ngenit sing ngenit nggih sing jiwah niki sing ngenit.
Nah, ini kan waduk ini ku cebol. Nggih, jelas Pak mriki, lepen mriki berarti. Nggih. Mriki sak mengalir. Nggih. Nah, ini kok IP anu kan IP ta mriku Mbah nggih. Contohnya tadi sebagai pelindung tadi, yeah. Cara goib dilindungi, suami tidak dilindungi, kemungkinan waduk bisa jebol dan akhirnya wilayah sebagian dari Kecamatan Kepung bisa terkena banjir bandang, guys. Jadi jangan lupa kalau kita datang ke tempat seperti ini, kita luruskan niat kita dulu ya. Jadi kita niat yang baik, insya Allah nanti outputnya juga baik. Mungkin mau tambahan malih Mbah? Sekilas engkang ngoten-ngoten niku. Babakan Gunung Kelut napa niku? Pak, Gunung Kelut niku nggih. Darane niku naluri sing ngunjen tiyang kutu. Nggih. Niku kan wonten margi darane niku tiyang liwat niku eta margi tiyang. Toyo niku wau, nggih. Toyo wonten niku daerah sak niku nggih sing pun kenyataan. Nggih. Etane Pasar Karang Dinoyo. Nggih. Niku lak lepen napi nek ngeten iki kan sat. Sat nggih. Tapi lek niku lek wancine banjiran kan ngeri. Nggih, milih mriku, Mbah. Terus Lestari. Lestari nggih, Cora Lestari. Nggih. Niku lek wagem nggih. Nggih, adil, Mbah. Sampai pasire kados ngoten niku nggih. Nggih, leres. Bahkan terus kecamatan. Nggih. Kecamatan nate kelop kan niku. Nggih. Terus ngene anu iki kan boten. Kecamatan kok kelop nang boten nggih. Kecamatan Pudu. Boten Kecamatan Kepung. Kepung. Boten nggih. Kepung artinya boten, Mbah. Boten. Boten. Kecamatan Kepung boten. Nggih. Okay. Dene namung etane pasar niku mageng niku lepen niku. Oh, nggih. Milen Lestari niku. Oh, leres, Mbah. Leres, Mbah. Niku cara anu ke dalane. Nggih. Dadi cara tiang liwat niku boten purun jebang-jebang. Ini dalane ya wis bisa. Bang, nggih memang. Dan iki yen nggih ngoten. Engkang lepen mriki. Sing kasih dibutur gemalsi sing pertama nih. Nggih. Okay. Niku sampai buah niku kan yen tanahnya loh. Lah niku kan sak gedhur nggih. Milenan kan. Oh, pasir nggih. Nggih. Nggih sampun, Mbah. Matur Mbah nuwun. Nggih. Informasinipun. Nyata niki anak putune kan semerep. Nggih to. Sejarah pripun kan critane ngoten niku. Dados kula semerapi lho Mas. Kersane sakit dongaken nggih to Mbah. Iya. Oke guys, terima kasih sekian ya ulasan kita ya. Kurang lebihnya mohon maaf, semoga bermanfaat untuk kita semua. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah, matur nuwun Mbah nggih.